Alhamdulillah. Sowan dalemipun Pak Marsudi kalian Ibu Sabarti. Saged nderek sowan wonten dalemipun Bapak Marsudi. Bapak Marsudi, Bu Sabarti, juragane sapi. Heeh. Duwe gawe disembadani elok kaya ngene. Lah iya, catering komplit ki yo krawuhke jenengan barang kuwi. Iki nek aku nyawang madhep rono Madhep rono. daleme Pak Marsudi iki wis kaya nggonku. Wih, nggonmu omah ya ngene iki. Ya ukiran ngene iki. Ukiran ngene iki. Ngarepan tak ukir. Diukir. Heeh, mburi. Mburi. Kayak ya ukiran. Mburi ya ukiran. Ukiran alami kae. Ukiran alami. Nek iki dibentuk ngene to. Heeh. Nek nggonku kae pangan rayap, Mas. Dadi Nek pangan rayap kudu ukiran. tapi kan alami, Mas. Iya, alami. Kan secara alami. Apa ukiran kok dipangan rayap lho. Selamat kagem Mas Sigit Sayoko kalian Mbak Artati Sri Lestari. Alhamdulillah. Nyantungaken mantene sik. Inggih kagem Mas Manten dan Mbak Manten. Mas Yoko kalian Mbak Tati. Mas Yoko, Mbak Tati. Nggih. Semoga menjadi jodoh sejati ning jodoh. Ora ana ing mung ning alam donya ning tumekaning puputing yuswa dadi jodoh salaminyo. Amin, Allahumma Amin. amin. Uga panjenengan tak aturi ngaturke panuwun karo ingkang nimbali panjenengan. Sinten, Mas? Ibu Jenak ingkang wonten mriki. Ibu Jenak. Ibu Jenak. Heeh. Ngene iki aku nek rasowan dosa, Mas. Lah iya, Ibu Wal Jenak. Wal Jenak. Ibu Jenak. Layak ket mau ki nyawang aku ae awit kok kono teko kene. Diarep-arep iki nek durung teko, kaki lali po. Yo ora to. Bu, kula ndang tak uget-uget. Iya. Ingkang nderek sowan. Kowe iki tek lunga ket cilik, lungane biyen brangkang, mulih nekat nggogoke to, Nduk. Niki Ibu ngendikan, Nduk, kowe wiwit cilik mbrangkang teko sakmene gedene kok ya jek ora ngadeg-ngadeg to, Nduk. Bu, menawi kula nderek matur, Bu, kula menika pawakanipun Klaten. Klaten ki tegese? Ceper. Oh. Ceper. Suwe men ora mulih-mulih kok apa ngetutke ndandung apa? Kula kok mboten lunga mulih suwe niku kula teng pundi? Brangkang kok ngantek seprene ora mulih gek mulih. Niki to, ngetutke niki napa? Niku lak kula gawan kathok, gawan kotak. Kotak iso kathok. Niku lak dalang to, Bu, gawan kotak kula. Aja tumbak cucukan iso dalang apa? Dalang kerusuhan dingi. Sapa to sing ora ngerti MC Dandun? Ning Boyolali. Kondang Dandun. Rame pasar malam, MC-ne sapa to? Dandung, ayo. Ning kono festival sapa to? Dandun. Dingi enek maling pemean. Dandun. Dandun ngewangi goleki malinge. Iya, ae maling pemean kae aku ora gurijen kok. Apa? Nggawa kanca. Sapa? Kae Dipa. Oh, Dipa wis setore rono to. Setore rono. Ngaturke suka parisuka. Belok patete 6. Iki apa maling barang kecekok ya Dandung kuwi nek. Mas Dandun. Dun. Iki mumpung sowan Ibu. Heeh. Pemaku nyuwun dawuh, Ibu ngersake lelagon apa? Aku wis ngerti sing dikersake. Apa sing dikaremi? Utut manggung nek sing pun kersaken. Oh. Waduh iki. Piye? Sindene Anom Surata, Nduk. Iya. Nggih. Sindene Pak Anom kok ora melu. Nggih. Sindanipun kula almarhum Ki Anom Suwarto Swargi. Kalian Mas Bayu sakno nderek Mas Bayu. Nggih. Lajeng wingi Mbah Gondo Darman. Mbah Gondo Darman. Lajeng wingi Pak Seno Nugroho inggih ugi. Kok sinden Pak Entus ugi. Sing mbok tut ki kok wis reneng kabeh to? Pancen aku sinden Pak Geblok kok, Mas. Ya. Ibu ki yo pangestunipun nggih, Bu. Oh, Ki Anom Surata sampun swargi, mugi-mugi amin. Amin. Kula tresna kalih piyayinipun. Iya. Nggih. Engko lak nyanyi yo. Caping gunung jenglekno ning kowe karo ngendang ya, Nduk. Wong kowe sekolahmu ngendang kok. Oh, Ibu ngersake. Kowe kok yo ngendang. Caping gunung kalih ngendang. Heeh, latarene. Sowan suka parisukul matur suwanipun kanca-kanca. Nggih, kula mriko nggih, Bu. Nggih, utut manggung niki. Utut manggung sing disuwun. Pelok. Aku pamit kok gak di tututi nyapa ngono ya, nek sing lali apa piye ngono. Apane? Kok guyu lho kok. Apa lho? Kula tutut manggung, Bu. Nggih, pamit nggih. Kameramen agak kesulitan. Nah, nek agak kesulitan ben penak yo ngene. Kameramene ben ra kesulitan lek arep golek gambar. Nah, ngene iki aku nek roh ngene iki pawane kaya kodhok bangkok.
Pangkong. Kodok Pangkong piye? Nek mlaku coba. Aku ngene lho le Malah apik kowe karo kodoke. Ya ora. Ya Kutut Panggung ingin dipun suwun nggih. Nggih pun estokaken dawuhipun. Konjuk dumateng para tamu ingkang sami lenenggahan, Bapak Ibu sedayanipun. Iki karo sing ngrungokno ning live streaming ning omah, ning radio yo iya. Radio. Sopo to kae sindene? Suarane kok apik. Lumayan. Heeh. Mesti pengen teko lokasi. Pengen teko lokasi. Lagi teko ngarepan. Penasaran teko ngarepan mlebu nunu tekan dul panggung. Ngingok. Heeh, piye? Terus Kayak tremos. ya ora. Ya ora kowe iki. Tremos ki ya ora Magicom. Padha ae. Yo sales. Sel lho. Bojoku kuwi sales ning Sel suarane. suarane. Bening. Suarane bening angger tawa. Monggo Mas badhe nglesaken mundhut menapa. Bening kaya kowe ngono kuwi. Iya iya. Biasane Mas. Paring-paring Mas, Kak. Paring-paring Mas bojo ngemis wae. Yo seksine lho Pak Tarto. Pak Narto. Kalih-kalihipun no Pak Lurah Wonodaya, no Pak Lurah Sumbung. Nggih. Asmanipun sami-sami Pak Tarto, namung ing setunggal Pak Tarto Pramono, ing setunggal Pak Sutarto. Oh, nggih nggih nggih. Pak Tarto sedaya dua-duanya. Nggih. Tarto. Wilujeng tetepangan Pak Tarto. Terus Paraku Bu, ingkang wonten mriki saged mirsani Eka, Bu? Mboten. Oh. Berarti kudu nganggo cara. Anu, Mul, ngono Mul. Nek ora diunggahke kene wis ora ketok komburi mesane. Nah, ngene lho. Nah. Unggah. Bisa apa ora? Sik to, kowe nek karo aku kowe nek propertine kok tukang sulap kowe. Kaya tukang sulap ya ora iki. Sing buri-buri ya ben iso roh. Kalau ngantek-ngantek kono ae lho. Ki lho, deloken ibu-ibu pengen roh kowe ngantek-ngantek kono. Ancak-ancik kursi ayo. Ngene, pakai cara sing bijaksana dan ideal. Apa? Nek pengen roh aku secara langsung. Heeh. Nanggap. Wah nek Jumeri iki nanggap jare. Ya ora ngono. Pripun, Pak? Jujung. Ayo mukane. Ra. Sik to kowe, aku gelem munggah rene. Heeh. Ning kan kudune dijunjung. Iya. Aku mbok junjung. Heeh. Nek aku mesakne kowe wis tuwek asam uratmu iso kumat ngono lho. Sorry nek sehat Bagas waras kuwi lemu ndongake asam urat. Aku sehat ya bergas. Lah jare wedenge tak telepon pas prai kek. Heeh. Anu nduk aku ning omahe meme gombalane Mbak Yumu iki asam uratku kumat. Ora asam urat ora. Wis ora. Ayo munggah. Piye-piye iki? Isara. Iso. Nah, ayo. Munggah. Oh iya sendalnya copot sih. Nah, sendalnya copot sih. Walah. Sudah geleng ngidak sikil. Nah. Ning Oh. Kok dioroe dikeploki lho ora. Aku ning kene malah kaya Doro. Lah iya.
Ora ono ora apa-apa tenang aman. Aku arep mengko ngene kok pas kahanan aku. Iki kutut manggung. Iya. Bener aku rene iki 10 juta. Heeh. Iki nek ngantek ke place ya genah. Ora tenang kok. Oh ya. Wis dicawisi ambulan ning jaba kono kok. Wis aja semelang wis. Ambulan nggo ngusung kowe. Nggo ngusung kowe. Iya, nggo ngusung aku ning ya karo kowe to, mosok ijen. Ning kono aku ora ndek kanca. Iya. Ah. Oh, alah ngene kok yo. Golek pangan sak mlokane kok toh nyawa. Ayo. Anggong nyama mana. Yo. Aduh. Aduh yo ngalah. Kene kok sing merinting liyane. Aduh. Ngendi? Sing ditemek kene, sing merinting kono kae. Iki aku cengkok ki ya niru Mbak Yu, bojomu lek marai cengkok iki to. Cengkoke bojoku piye? Nggur iki cengkok. Ngene iki. Nek bojomu nek bengi au. Ra iki. Olah eksplorasi vokal. Bojoku ki nek bengi iki ning sawan. Ora iso nyuwara. Oke ngono ya suruh. Yes, ngono bojoku nek bengi. Apa wis ndelok bal apa gol apa piye kok iso? Oh, nek gol ora. Iki manggung ya. Heeh. Ur ketakong. Ya. Kempul Mas. Ping telu, ting tung tung ngono. Ya iya. Ur ketakong. Kempul telu kok. Aduh, pinter nek anake sapa? Ya kok anake sapa? Ya kok anake Parti. Saya nek gede dadi apa kok? Dadi maling. Mantri. Kok iso? Mantri, dadi mantri. Mantri apa? Mantri suntik. Nyuntik sapa? Kowe. Masuk Kamu kowe masuk angin ya diperiksa disuntik. Yo. Ya. San. Monggo Gandeng wing sak posik kang sakutut manggung ki ya nyuwara yang nganggo betang barang ya. Oh, diombe wedang. Ya, ngombe betang. Aku ngombe. Iki pengen legi banget apa rada-rada? Yo sing ngrasa legi banget. Oh, iki urung tak udak soalé, dadi tak udak isik. Nek wis. Nah. Aku lupa. Apa? Aku punya asam lambung. Enggak boleh minum teh. Oh, tak ombene dhewe. Iki MC kondang yo jorok ya. Oh, tanganku higienis kok. Tangan papatmu kuwi. Ora to, aku teko mangki aku pilek kok nduk. Iki iso dimudak ngene to. Kamu cawi ora? Ora napa-napa kok. Tanganku higienis no. Kene iki nganggo apa ku jenenge hand sanitizer. Oh, nganggo santai. Menjaga kesehatan. Iya, apa sehat? Sehat to. Waras ya. Waras no. Oh, waras. Waras, sehat. Mata ya sehat, kuping ya sehat. Sing ra sehat lak kowe kuwi. Loh, aku sehat. Mripat ora sehat ngono kok. Yo sehat. Iki pira? 1. Ah, ngawur siji iki lak sing ngadeg. Ha iki 4 sing jaga. Lah sing 5. Oh, lah iya. 5 iki. Kowe yo sik. Meneh. Hah? Kowe yo sehat. Sehat no. Kupingmu yo iso ngrungokne Lho jelas. krungu jelas cetha no. Ngene. Apa? Sapi. Sapi. Kene terokke
Wedhus. Wedhus. Ora kuping siji loro kena selen kok. Kowe ya padha nyuk. Apa? Wah kowe kene sapi. Sapi. Muter. Oh sinden kok dinger. Kene. Wedhus. Sapi. Wah iki malah rada ora sehat. Aku muni wedhus kok kene yo sapi. Lho kupingku seimbang kok. Oh, berarti padha. Padha. Ini sikilmu sing rada jonjing ora padha. Kok iso? Iki sikil apa? Aja, iki sikil kiri. Sikil kiwa. Iki kanan. lho kiwa ro tengen ra padha. Nek kompak iki kudu padha. Lah kok kaya bojomu sikile kiwa kabeh. Ora kaya aku iki kompak. Piye? Iki Kanan. iki sikilku. Heeh. Sing iki ya sikilku. Masa sikilmu? Sikilku iki. Walah, delok. Apa? Wah, sikilmu 3. Iki standar. Standar. Oh. MC kok kondang ya tenan sing kondang ngono. Sikile 3. Wah, iki nek mlaku rada banter ngono ning suarane kok. Apa? Ayo teruske. Midhangating kangsa Pak Sutarno. Sapa? Pak Tarno. Pak Tarno sapa? Pak Lurah. Pak Tarto. Oh Pak Tarto. Baleni, kleru kok. Pak Tarto iso Pak Tarno lho. Oh kleru ya wajar. Pak Tarno iki. Wah iki Pak Tarno. Pak Tarno Atmojo. Oh iki Pak Tarno ayo. Pak Jono. Mikmu mati. Lho, nggo iki. Wilujeng rawuhipun Bapak Tarto. Ngene iki. Aku makili. Aku nek ning Kediri, Blitar, Jawa Timur ngene aku sangger kutut manggung. Iya. Wilujeng rawuh Pak Camat ngono. Lung 500. Lung 500. Terus Kediri, Blitar ngono kutut manggung. Wilujeng rawuhipun Bapak Camat lung 500. Lung 500. Kene beda ora kaya kono. Mboten mungkin karo kalih Bu Jenak, sapa Bu? Iya, Bu Waljenak. Waljenak. Iki teko ndi cakepane? Wengi-wengi. Teko Sidoarjo. Iki gandeng gendeng ya mudhun aku wedi nek ning kene. Ora, aman. Pokoke sak kutut manggung iki ora keneng pindah kowe. Aku ning kene terus. Kudu ning kono kuwi. Ijol mik. Ya. Nyala mikku. Sore ya labe patut omben
kutute dipakani sik. Mu nek ra dipakani nek nganti kutute ngeleh. Nah, aku sing nembang kutut manggung, kowe sing dadi manuke. Aku sing manuk. Ya. Iki manuke pas wayahe kelolo. Wayahe makan siang. Ya makan siang. Pakan. Kan pakan. Kan pakan. Kan pakan. Kan pakan. Pakan pakan. Pakan. Kan pakan. Kok menawi kau badhe mriksani kutut manggung nembe ngelolah enggak? Kan pakan. Wong manuk kok ya doyane kaya ngene. Pakan. Lha iki tembange rontek. Oke. Aku ancen kok pas bagian ngombe ra tak ombeni ben sereten ben. Salah sapa nggih ontran-ontran singgen kon munggah rejeng barang ngene iki. Kok iso? Ayo. Kan pakan. Sesuai tembangnya. Wayahe makan ya makan. Ayo mangan. Pakan. Kan pakan. Pakan. Lah iki jek. Atak pakan, pakan. Piye? Ora ngomong ang. Nyapa? Wayahe pakan kok ora entuk ngombe. Iki sik wayahe pakan nih. Ngombene wis keliwat. Piye? Aku mbenono. Wis tak ngombe sik. Kasihan. Pakan nono. Hatta pakan, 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 pakan nono. Manuke dandun. Sosis karo roti dikolaborasi kok. Ya ngono. Wong tembang ki yo njumbuhke apa tembange. Heeh. Awakmu dadi manuk yo dadi manuk sing apik. Heeh, aku manuk kutut. Manuk kutut. Wah, kuwi leci. Aku apa? Nek pamane Mbak penyanyi iki sing pinggir dhewe manuk apa? Sing kene. Yo. Podang. Podang. Hae poci. Apa? Poci. Kae murai. Murai. Wah, hebat murai batu. Heeh. Nek aku burung hantu. Lho. Penyaplok kowe. Manuk goak lho. Heh. Masa burung hantu. Masa burung hantu. Potongane kukuruk. Ya. Penyaplok kowe. Burung hantu ki malah membantu petani kok. Terakhir nutut terakhir. Terima kasih.
Mas Dandun. Opo dianjing? Anu diajeng. Iya, Pak. Diajeng. Oh iya Kakang Mas diamput. Kurang bales. Sore sore ya labe bangun panggung panas hati. Anggur kok. Wilujeng Rawuh Pak Ganjar ini saking Banyu Biru. Biru Banyu Pak Dono Ganjar. ya Mas? Ah Banyu Dono. Pak Ganjar Pranowo. Oh sanes. Wah sing ngentekke sapi ning daerah Boyolali khususnya ning pasar sapi Jeloy panjenengane. Salaman sih karo Pak Ganjar. Pak Ganjar. Iki kaya tau ketemu jaman ning ngene lek embel mbiyen kae ya. Ih bos gede iki, bos sapi iki. Iki Mas Gondrong. Nggih, Mas Gondrong. Wah, glo langsung. Loh, diparingi karo Pak Ganjar. Nggih. Nggih. Lho wis digalake. Aduh. Didom, matur sembah nuwun. Matur nuwun Pak Ganjar. Berkah barokah. Lagunipun apa, Pak? Ninggal katresnan dirioke. Oke. Oke. Ninggal katresnan dirioke. Weh, ninggal katresnan dirioke. Iya, siap. Oke. Panyuwunan saking Pak Ganjar. Ning Pak Ganjar iki diparingi pembagian tugas kowe ning kono. Aku di sana. Kowe kono, kowe kene. Aku ngendi, Mas? Kowe kene. Kok ning kono kabeh. Ora kowe kene, kowe kono, kowe kene. Iki all artis ora, Mas? Nah, iku sik kae nggih kancane aku ora ndek kledik-kledik. Kowe madhep rono. Nah, kowe ning nggon diesel kono. Ya telu iki sik ae. Lah ora sisane, Mas? Kabeh sisane napa to? Lah iki arep ngendi? Wis ki wis ngene wis ngabahi mesake kameramene to. Aku di sana. Kamu di sana ya? Oh iya. Kamu di sana ya, Dek? Ya. Nanti jangan kalau di sana jangan ngobok-obok, jangan loncom ya. Enggak. Kok ngobok-obok to, Mas? Empane kok ndanduni koyo nyebar anak buah anu to Mas aku. Iya. Lho, wi bual jenak wi. Oh nggih, mengke foto nggih, Bu. Nah, ninggal katresnan di Irama Reyok. Iki pinyuwunanipun utawi pamundutanipun Pak Ganjar. Wah, yo diaturke. Jaipong.
Tak suwun Apa?
kono ya entuk. Nggih. Entuk Terima kasih aku ya oleh iki. Nah. Heeh, rasa cilik ketoke gak tegel Pak iki. Ngerti Matur bocah nuwun nggih, Pak. Bocah iki ra iso dhuwur kurang gizi. Diparingi. Ya. Wani-wani tak kandhake Pake, ora roh. Kowe lho brengos kaya pager kecamatan. Ora ngono. Oh, Pak Bupati Gandum lho, Bapak Pak. niki prayogi kadhem para tamu. Atur, Ega